Mbak Umi Hafifah. Mbak Umi. Saya dewasa lho sampean. Nggih. Usia saya dewasa, paling tidak ya penampilannya lebih dewasa juga. Nggih. Lah kowe iki nek petuk bocah ngene terus kowe mau ngomong hobi, mancing hobi ya? Hobi mancing. Hobi. Ana bintang tamune ya Mak. Ana ya kuwi Mas Duojo, Jo Klitik karo Jo Kluthuk. Wah ya. Mbok menawa wis rawuh ayo diaturi munggah ana pepanggungan. Iya mesti kaya mengkono. Ya. Yo men munggah ana pepanggungan coba. Alhamdulillah. Sugeng dalu Mas Jo Klitik. Alhamdulillah sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sehat nggih Mas? Alhamdulillah puji syukur. Rawuh jam pinten niki mau? Nembe kemawon jam 11 langkung 1/4. Kok rada bengi men apa enek hambatan ning dalan? Mboten, yektosipun nggih saking Blitar mriki. Nggih. Sugeng dalu Mas Kluthuk. Nggih Mas Klitik niki wau jenengan bidale keng pundi? Kalau wau saking Blitar mampir Ponorogo. Oh, mampir Ponorogo. Nggih. Mas Kluthuk sugeng dalu. Nitih mobil piyambak-piyambak. Piyambak, alhamdulillah kanca-kanca panitia sigap dan tanggap, Mas. Elok tenan. Nggih. Mas Kluthuk sugeng dalu. Sampun pinanggih panitia nggih? Sampun kepara malah kula sampun jagung Bapak Komisaris, Pak Budi Utomo, Pak Suprato, Bu Istia, Ibu Dirut. Mas Kluthuk, monggo paring dawuh randang ngomong piye dulur Mas Klitik kuwi? Alah omong dhewe kono Pak saya. Manusia itu tidak harus mengeluarkan emosional yang tinggi. Lebih baik kita minta maaf daripada memaafkan. Nah, gitu Mas. Leres. Jadi sampean ngene iki aja lara hati, aja gelo. Ora gelo piye wong Sing duwe wewenang itu bukan siapa-siapa. Karena di sini kita numpang di panggungnya Mas Cahyo Kuntadi. Ya, tapi kan dia pagelaran ini bisa dinamakan diskriminasi. Loh, kok bisa diskriminasi? Lo mau ngomong ning aku terus akhirnya ning awakmu aku udah ngomong blas. Loh, mergo iki didum, lesung Didum apa aku ngomong blas kok didum ndasmu piye? Piye ta iki kok Aja nesu to. Kok aku sarepe mangap ngene tok terus pindah ning awakmu. Aku terus ngomong terus disaut neh kono. Saut neh kono, ngomong maning awakmu. Nggih. Aku yo oleh ngomong ora. Loh, aku lek ora oleh ngomong ora masalah, wong aku ora ngomong bayaran wis lunas kok. Nggih ta. Ukurannya ampun materi. Mas, ampun materi. menungso. Nggih. Kuwi yen wis acuan pertama kok sing diomongke kuwi duit atau materi. Itu dalam kita meniti karir atau kita berkarya, ini pasti kandas. Mergo sing diwujudke mesti nggon harapan ekonominya dulu. Mula sing penting tuh berkarir dan berkarya dulu. Kowe rasa mikir kuwi wis ditata Mas Cahyo Kuntadi. Ngono lho. Wis to ngendikane para sepuh kae lho. Watone sampean ki pinter golek jeneng, jenange mara dhewe. Nah, ngono. Aja golek jenang sik. Ayo. Sing ngomong sapa? Loh, kula. Lek golek jeneng Jenang teko Jenang mara dhewe. Tangga golek ra duwe gawe ya jenang ora enek blas. Kuwi lak nggon tatanan wong degawe. Lah iya. Tegese ngene lho, wong rekoso, sapa wae gelem rekoso bakale manggih mulya. Tangga ki lho rekoso wiwit taun 82 nganti saiki ya rekoso. Lho mergo kuwi urung dikodrake mulya. Ngono lho. Ayo. Sing baku awake dhewe niku sebagai umat wajibnya untuk mengangkat tangan, sisanya biar Allah yang turun tangan. Oh gitu. Fafiru ilallah diserahke karo sing gawe urip. Nggih. Nggih. Umi Hafifah. Ayo coba. Ya kene Dik. Ya. Oke. Pun Pak. Cih. Iki lho sing dikersake, sing kedua apa ki mau? Lali janjine. Lali janjine. Nggih, Pak. Monggo dipun aturaken langsung kemawon. Ya, Mbak Umi Hafifah. Mbak Umi. Saya dewasa lho sampean. Nggih. Usia saya dewasa, paling tidak ya penampilannya lebih dewasa juga. Nggih. Lah kowe iki nek petuk bocah ngene terus kowe mau ngomong hobi, mancing hobi. Hobi mancing. Hobimu liyane mancing apa? Aku ki mancing ya olahraga. Dadi hobiku ki mancing. Nggih.
olahraga. Olahragane? Hobi. Olahragane apa? Ya kula bal-balan, Mas. Bojomu ya duwe hobi ya? Bojoku ya hobi. Hobi apa olahraga? Hobine bojoku outbound. Outbound ini berarti pemanjat tebing kan lho, Mas. Yo apik no berarti kuwi kekuatan fisik ya apik. Duduk kuwi. Loh, Lah outbound outbound ku lak ya sing tukang menek kae. Outbound ki out ki metu, bound ki utang. Dadi bojoku ki hobine ki metu golek utangan. malah bleset neh. monggo nduk diantarake lali janjine ya ki Mbak ya. Nggih. Monggo. Dados. Oke.
Bapak Dr. Andes Yusmanto. Dalam. Sama nur rapi ya? Dereng. Iya. Ngopo? Kenapa? Kok ki ngopo? Ini aku mek meling ngono. Jadi aku meling ini sebelum apa yang kamu lakukan tuh aku mek miso meling Mas Ayo. Meling pripun? Arep nyanti yo meling. Mboten, apa nanti ya njan niku. Sampeyan ki Enggak ini loh. Sampeyan lek sampeyan wis dibojo, lek duwe anak, saya doakan sampeyan akan menjadi wanita yang bijak, menjadi wanita yang sportif. Amin. Dan wanita yang konsekuen dengan apa yang kamu katakan. sik kok iso ngono ki pripun? Ya iki aku ngene iki ngomong ngene iki mergo bojoku, Pak. Bojone jenengan pripun? Lah ngopo? Bojoki ora sportif, bojoki kurang bijak dan bojoki kurang konsekuen apa yang dia katakan. Lho kuwi karek penanaman ning seorang istri. Masalahnya kuwi, Dek anak kula loro to, Pak. Nggih. Lanang wedok. Betul. Nggih. Lah sing lanang ki kelas 6, sing wedok kan TK. Nggih. Lah sing lanang ki njaluk sepeda BMX. Ah, terus? Tak tukokne BMX. Lah kok royokan kalih anak adike. Lah sing wedok. Kalih sing wedok, oyo-oyoan. Lah bojo kula nesu, Pak. Terus Ngene iki salahmu lho ya. Lah nyapa aku ngono. nyeluke piye? Pak. Mbok ngoco sithik no nyapot. Pak. Pengomahmu kuwi plesteran lempung lho kok iso dadak iya Nyeluk, Pak. Ngene iki salahmu lho, Pak. Lah nyapa? Terus? Nukok sepeda kok siji, kudune tak ya loro. Terus? Ben anak ora royokan. Kudune ngono. Salah aku, Pak. Akhirnya anak kula tak tukokne sepeda cilik dienggo TK. Terus Oh iya. Sesuk neh kula tanggapan nyenengne anak lho, Pak. Sing TK tak tukokne bal plastik. Bal plastik cilik-cilik niku lho. Iya. Iya. Grobol niku lho. Kok TK? TK. Lah kok masih yo royokan kalau adike niku. Iki balku royokan. Bojoku yo nyeneni neh, Pak. Kan ya bingung lho. Ngene iki wis salahmu lho, Pak. Nukokne bal kudune ya loro. Dadi anak ben ora royokan. Sepeda nggih royokan, Bal ya royokan. Lah akhirnya kula ndek wingi mulai tanggapan. Anak kula loro-loro iku durung turu, Pak. Lah terus Engkel-engkelan karo mboke. Iki ibuku, iki ibuku. Iki ibuku, iki ibuku. Aku ya bingung kok, Pak. Iya, Terus Akhirnya sampean kula piye? ngeten. Bolokne. Wis ngene, ora sah royokan. Bar iki tak tumbasne ibu sitok neh, ben sampean royokan. Lah kok bojoku nesu? Kan ndak sportif iki. ora sportif ki nek perkara barang no kowe sik apik menehi penengah apik. Lah perkara ibu kok terus mbok golekne ibu Mas neh. kan ben ndak royokan ngono lho. Ya aja kok iso. Ya nek perlu tetep diselesaikan dengan baik-baik. Ah. Kok tukok Contohnya adikmu kuwi lho tertib kaya ngono ora tau aneh-aneh. Butuh nyambut gawe tok. Ya kowe toh? lempeng lurus. Lurus. Ora tulah-tuleh. Ora panggil bar konangan lurus. Nganti telepon angel ra umum. Lah panjen yo kesel to Mas. Ini Kesel, Mas. HP nek muni terus yo risih yo. Oh, iya. Wis ya mi, paling ku ya mi. Dalam. Paling ku ya mi. Nggih. Tur neh yo nuwun sewu, Nduk. Besok nek golek bojo aja kaya mantune iki. Lah tenang, mantune. Loh. Kowe ngawur ya kowe. Napa? Justru melasa itu menjadi moroto sing apik lho. Apik apa? Kowe karo mantumu ora omong-omongan Loh, kok. iki ndudone aku wong SDM tinggi ngawur ya kowe. Lah hubungane? Loh, sampai sekarang tuh saya tidak berbicara dengan mantuku, Pak. Lho. Ya kudune enek komunikasi Nah. sing apik. Nah, aku lek ngantek komunikasi dikira wong goblok lho kula. Loh, lah ngopo? Lah mantuku sopir bis kok. Hubungane Loh, sampean kelihatan numpak bis berarti. Neng bis kayak mesti ada tulisan toh, dilarang bicara dengan sopir. Nganti saiki aku ora ngomongan. Wah, lagi yo salah paham meneh iki. kebablasan lek kuwi. Maksudnya orang ngono kuwi terus mbok cake bendinane mboten. Maksudnya ki setiap kali awakmu ki nek Alah, rata-rata numpak bis kowe. Ora ngono tulisan mek cilik, ora tahu enek tulisan setiap kali kamu itu berbicara ngono lho. Loh. Tulisannya mek dilarang bicara dengan sopir. ya maksudnya mengganggu. Ora nek tulisannya mengganggu kok ngengkel iki. Maksudnya iki dilarang bicara ketika menyopir lek nang Ora omah. nek ketika tulisannya lu mek dilarang bicara dengan sopir. Puri aku lek kate omongan dikira aku wong goblok kok aku. Loh, ku piye to? Iya ning maksudnya Ora nek tulisannya maksudnya. anakmu lah sopir. Dia ngomong ngengkel iki ya. Mantuku, Bos. Loh. Lah iya kowe nek omong-omongan kowe ganggu konsentrasi Dia nih. ngomong tulisannya iki lho mek bicara dilarang bicara dengan sopir. Ora nek mengganggu konsentrasi barang lain nek. Kita kurang. Lek bojomu utawa mantumu pas ora nyopir ora masalah. Ora nek tulisannya kuwi.
Oh ngene. Kok ngengkel jenengan iku? Berarti enek tulisane dilarang bicara dengan sopir. Akhirnya aku ganti saiki ra omongan. Aku lek nganti omongan dikira goblok nah engko. Oh, tidak menaati peraturan. Lah layak, Mas. Piye? Iki mah aku ya susah yo an. Perkarane. Lah aku mlebu Caruban ki ning gone ngarepe pom kae mlebu pasar, enek tulisan Piye? rawan kecelakaan. Loh, lah iki lak ponak aku ki aku ngono. Goblok kene. Wis sering goblok. Ora enek tulisane sering ngono ora enek. Nggih. Di situ banyak terjadi kecelakaan. Ora enek tulisane pelang ini mek rawan kecelakaan ngono tok. Ora enek sering terjadi ora enek. Ponakmu jenenge sapa? Irawan. Oh, alah. Kuwi kerep goblok. Tulisan kerep piye? Wong rawan kecelakaan kuwi wis mepet kok mbok tampi kerep barang. Neng kono tegese bahaya ngono lho. Ora enek tulisane bahaya. Ngengkel ae. Oh alah, kowe mbales dilarang bicara dengan sopir. Iki wong kok leh ngengkel wae. Ayo dibalik iki. Istirahat, saiki ganti Virgita. Ayo. Saiki sing suwen. padake barang itu unggahne kaya ceret. Tak unggahke ngono wae. Bir, kancane Bir. Ayo. Iki duet iki apik iki. Nggih, Mas. Nggih. Tak, loro Pak, loro. Loro apa siji? Loro Mbak Winong dan Mbak Birgita. Oke, 2. Yuk. Monggo Lintang Asmoro duet. Yuk berempat. Yuk. Birgita, yuk. Iya, Mas. Monggo. Sikat. Arta Kentana mempunyai keunggulan, dijamin lembaga penjamin simpanan, diawasi oleh OJK, berkesempatan memenangkan hadiah yang diundi tiap tahun. Yuk. Siang pangkor aratri manis sing ati setiaku bisa angguweni marang sang Yesuati Rasa kangen amring bumi bulan dadi saksi ubenane datang balik janji sabarnya tapi sedaya Tetep tak ugemi kabeh kandangmu lho, Dik. Yen sampean kondo sampeyan mungkin sampeyan mati. Tetep tak tanduri lagi. wong ayu tresna tukinar yo tombo susah jroning batinku bagus antep rasa timu tresnaku tulus meninggalku senajan ngaruh ngibangun segala tresnaku ra bakal zeno senadyan nyawa oncak saka raga wis tresna rapi siang pangkoro ratri nongen manis sing ati setiaku bisa angduweni marang sang Yesuati
tresno ora bisa dipisah yen wis tresno ora bisa Terima kasih Mas Klitik, Mas Kutuk, terima kasih.